Masak RP0 dino iki ceritane aku arep masak bahan sisa sing ana nek kulkas lur. Iki ana terong karo tahu ya lur. Mumpung cuacane lagi udan ngene iki, enake mangan sing pedes-pedes ya lur. Dadi terong karo tahune arep tak sambel ae. Pertama-tama goreng terongnya sik ya lur. Nek wis mateng lanjut ae langsung dientas. Lanjut goreng tahune ya lur. Iki ngono tahu sing wis ana nek kulkas rong dinonan ya lur. Alhamdulillah lur, tahune ora bosok. Dadi iso tak ngge lawuh dino iki. Enak lur nek mangan wayah udan-udan ngene iki. Apa meneh nek gawe menune pedes-pedesan. Ditambah mangane karo sego anget. Walah, malah dadi ngentekno sego lur. Iki mang ana acara jegurno Lombok ya lur, tapi malah ora ke video. Ya wis lur, lanjut ae. Iki nek wis mateng, lanjut didosok cowek ya lur. Aja lali dikai seasoning, ana uyah, moto karo penyedap rasa ya lur. Langsung diulek ae lur lomboke nganti alus. Iki ngono nek kowe ngerti rasane sambelku ngono nganti imbuh ping 7 kok lur. Lah piye wong ketok menggoda ngene kok. Langsung ae tak tumpangi ana terong karo tahune ya lur. Iki mang teronge sisa ndek awan ya lur, makane gur sithik. Tapi ora apa-apa lur, sing mangan ya gur wong loro wae kok. Nah, iki penampakane sambelku lur. Menggoda tenan to. Kowe reti rasane ngono mesti imbuh ping 7 kok lur.